Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng rawuh ing channel Mas Guru Yusuf. Ing video iki bakal dirembug bab unggah-ungguh tetepungan, unggah-ungguh pamitan, unggah-ungguh mlaku, lan unggah-ungguh aruh-aruh. Bab-bab kang perlu dikatakake nalika tetepungan paling ora ana telu, yaiku siji, sapa kang tetepungan. Tegese awak dhewe kudu ngerti matur marang sapa awak dhewe nalika arep tetepungan. Nomor loro, basa kang digunakake. Nalika awake dhewe ngerti sapa sing bakal dijak tetepungan, pramila bisa milih nganggo basa ngopo, ngopo lugu, ngopo alus, krama lugu utawa krama alus marang wong mau. Nomor 3, katrap nalika tetepungan kang sopan lan ngurmati marang wong kang diajak guneman. Nalika tetepungan ing ngarep kelas, becike kanthi ngadeg jejeg lan tangan ngapurancang. Tuladha ukara tetepungan bisa disimak ing video iki. Ing tuladha, ukarane kaya mangkene. Nderek nepangaken, nama kula Dena, siswa enggal ing sekolah mriki. Ing tuladha kasebut, Dela anggone matur migunakake basa krama alus. Unggah-ungguh nalika pamitan ana 5. Ingkang nomor 1, matur kanthi sopan lan ora kesusu. Nomor 2, ngadeg jejeg lan sirah dingkluk. Nomor 3, praenan sumringah lan ora mesengut. Nomor 4, nalika salaman luwih apik kanthi ngaras asta utawa cium tangan. Lan ingkang pungkasan, nalika pamitan ora kena karo sembrono utawa cengengesan. Tuladha ukara pamitan bisa disimak ing video iki. Ibu, kula badhe nyuwun pamit badhe bidal dateng sekolah. Ing ukara kasebut migunakake basa krama alus. Unggah-ungguh wong mlaku. Nalika mlaku, ana unggah-ungguhe utawa tata kramane. Siji, mlaku ing sisih kiwa. Amarga awak dhewe urip ing negara Indonesia. Menawa urip ing negara manca, saperangan ana kang mlakune ing sisih tengen. Nomor 2, mlaku loro-loro. Ora kena punjul saka loro nalika mlaku ing dalan gedhe. Nomor 3, mlaku ora sinambi mangan utawa ngombe. Nomor 4, nalika mlaku ora kena sinambi gojekan utawa guyonan. Nomor 5, mlaku ora kena kanthi nyeret sandal utawa sepatu. 6, menawa nyabrang ing dalan gedhe, becike lewat zebra cross utawa yen ana jembatan penyeberangan. Candake, umpama nglancangi utawa ndisiki, becike matur nuwun sewu kula badhe ngrumiyini. Ingkang pungkasan, menawa lewat wong kang lagi lenggahan, becike kanthi matur nuwun sewu utawa nderek langkung. Kang pungkasan yaiku unggah-ungguh aruh-aruh utawa menyapa. Ukara kang lumrah dinggo aruh-aruh tulasane. Nalika ketemu wong ing wayah esuk kanthi ukara sugeng enjing. Yen ketemu ing wayah awan bisa kanthi ukara sugeng siang. Nalika ketemu ing wayah sore bisa kanthi ukara sugeng santan. Dene nalika ketemu wong ing wayah bengi bisa kanthi ukara sugeng dalu. Menawa ketemu tangga, bapak ibu guru utawa wong kang tepung ing dalan kanthi ukara badhe tindak pundi Bu, badhe tindak pundi Pak, utawa badhe tindak pundi Le. Sekian video penjelasan dari saya. Jangan lupa like, komen, dan subscribe channel ini ya. Dan juga share video ini jika bermanfaat. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.